matur dumateng sangganing para rawuh kagung mewah putri ngaturaken sugeng rawuh sugeng pepanggihan kalian kula sakanca Turaga Jaya Aji. Mas Munti, Pak Tari. Menika nembe Bapak ongkos mindah, Mas. Ongkos tunggal. Nggih. Engkang samangke badhe kalipur sekawan Bapak. Tengajengaken sekawan Bapak. Nggih, Mas. Menika tase tiga Bapak malih. Nggih, engkang samangke tiga Bapak malih. Nggih. Ki piye Mas Eko dicek sike kendange sampean? Wah, ya sekarang ya akeh penerus-penerus bangsa iki lak ya lar ngaturi pekewuh dadian. Wis salon-alon. Ora apa-apa. Nggih, sanggale lagon saking kula sakanca Turaga Jaya Aji makarya saran kalian WNS Audio Sound System. Nggih, monggo. Nggih, terus pundi kanca-kanca sampun? Nggih, sanggale lagon imbang ana katresnanku sumangga. Asat yo mung kanggo sliramu. Kosek Mas, sampean ling asatke segoro nganggo apa Mas? Nganggo sendok. Aku lak ya tadi mikir nek ngono lho. Dadi ora wani-wani karo wong lanang ngono lho Mas. Jangan. Yuk. Tak kandhani yo Mas. Piye? Mangko Kang Mas. Yeah.
di mana toh? Cupuatu Studio. Lah sampean kan takut to. Sampean ning kene nambah anak to. Heeh iya Mas iki aku to anak siji ning kene. Ngur golek bapakne sing kurang nemu. Oh lah ngono wis ra apa. Dik Tasya kamu nanti diculik. Dik Tasya nanti tante culik. Padha ngono Mas. Dan ning ngirone tenanan anu lho Bu digeret Pak Polisi ngono. Ning kene kebak lin Mas. Aman aman. Aman ya. 20 tahun lagi cantik lho. Oh heeh iya Mas. Timbu. Arak to Mbu. Aku wis sak Pak Budi. Kok nurun? Nurun. Mangke Kang Mas. Nggih, kala jengaken napa kula nderek? Nderek kemawon, Mas. Pantai Baron titip okay. Kangen napa susu murni? Susu murni? Heeh. Oh. Kadare pinten, Mas? Kok kabare pinten kuwi lagu ora le bakulan. Oh, duh to. Lah sampean tawa susu kok ya. Nggih. Po Pantai Baron. Oh iya. Oke. Okay. Oke. Okay. Yuk, Mas Yusuf monggo. Sapa? Mas Yusuf. Nggih. Pantai Baron.
ayo.